Lagune napa? Niki wonten request saking kru syuting, kru foto. Jan lagu. Engko bar-barikan mulih nang Ponorogo. Oh, nggih. Nggih sangu. Napa? Tatu, nggih. Rien. Niki lagune napa, Rien? Perawan Kalimantan. Walah. Yo, Perawan Danyang. Aja, Perawan Danyang. Oke. Okay. Nek kula perawan dagangan. Oh, kuwi perawan Danyang. Danyang Ponorogo. Lajeng monggo. Perawan Kalimantan. Iki tukang syuting sing nyanyi ya. Ndeh. Nah, iki ge. Nek bose nyanyi. Oh, wakil meh. Yeah, you get through. Pasukan Joget.